Nah, yang masak gue sore rong mateng nih. Gue sore rong mateng. Wis. Buka berapa rong iku? Ini nyapo toh? Amblok ya ini rong tangi ya. Mangan yo mangan. Jam berapa iki? Lah ora nggih kupat to, Jung. Iki butuh kecil. Kupat. Kupat nggih. Ora iki. Gawe ngene iki bareng butuh kecil mbok nggo gawe dhewe ya. Yo kuwi saloke wong gedhe. Wis tak mbok nggo kecilan dhewe. Lah cacah mau nek mangan kok. Oke. Kok mikir dhuwit ae kok. Kok mangan. Sapa sing mikir dhuwit? Yo ora. Ya iya. Pikirnya kok anak-anak. Dita belarak tak kek nang kupat. Niki lho. Kok iso tuku to? Itu ku pengedhe. Tuku pengedhe. Apa? Oh, ngene iki iso gawe kok tuku to. Ya, ra iso to le ngene iki. Aku. Lho kowe ra gelem gekno. Blarake tak tekoni blarake diung renek. Renek lho iki. Iki nang isine ora beke yo. Engko kan dadine anu e. Dadine. Kok malah met-met yo. Oke met-met. Lepet eh. Sarapan sih ready wes. Kerja kena rantau mulai nu kok mulai ya bodoh kita. Namun tekok wes ping piro anggere rene tekok kerja ora. Yo yo engko sore atuh kok no bojoku bojoku. Oke. Jadi mau pengen moroni wayang. Isi pisang oh. Isi apa? Gorengan ini kenti anu kenti ya mau? Gorengan ini kan ya mau? Gorengan. Nyapa mau? Iya. Enak ya jong. Murah meriah ya. Jong gusur ya. Pira yang wis siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, walu, sepuluh. Kok di candal no lawangnya apa tuh yang kupat? Di candal no lawang. Ya, ben apa? Oh. Bu zaman jani ngono le manoti karek. Mana? Iya. Tapi gue syarat tuh candal no gue loro nih. Coba dicongi. Ono jadi perintah zaman kuno ki ojo ditinggal. Apa? Saya mulai
Nak mulai jalan kupat nih? Nak mulai jalan kupat? Oh mati kok salah su ya Jung? Mati gerak roku nih. Sukmone. Sukmone cek tetap ya. Cek seliveran nih Jung. Masa cek rosok nih Jung? Cek rosok. Masa cek? Cek tau yo. Cek ngene ke mulai, udah mulai. Yo kadang ning pawon. Kan mulai metu. Enak rong kecilan iku mulai. Kadang ning pawon gludak-gludak ngene ya. Nek anak wong saiki mesti gak nyaman. Gede-gede kupate. Si tak jangan tempe sak anu entek to. Janganmu mesti tempe yo. I beras nyeleng jung, berbok beras berbok bok posisi toh eh. Warak aku bermain sebab cah. Mbak sampai si pak no, ujung mbak sampai si pak mbak kenduk kayak. Iyo terus rapi nih rembas aku. Tengah. Ujung mbak dino si pak. Iyo biyen rapopo. Oh, bagus. Eh, Mbak Yuni kan ini? Mbak Yuni. Oh, bagus ini apa sih? Gak roh dong yang uang tua. Saya adiknya bilang. Oh, bagus ini. Utara ini yuk? Eh? Ah, lima yuk. Mbak ini cakupnya. Yuk. Siapa yang ayu? Lah, ayu apa? Enggak ayu. Enggak roh aku. Kok ngapak kucu ini, Mbak ini. Kok ayu kulit kucu tibi, sebagus ini, Kak. Gak ada sotonya berapa ya? Tinggi dong buka, emang paling buka yuk. Yes. Ini sam. Tinggi, yes. Tinggi dong buka soto nih. Yes. Biasanya kan gawat no. Ciri siapa? Jangan kamu yuk lawaris kok. Lawaris sih enaknya yang TV bos, sekian vlogku karo Yung Ti bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.